Assalamualaikum Suci. Waalaikumsalam. Sampun saged istirahat? Nggih, alhamdulillah, Mbak. Kau dalu sareng saking Kota Madiun. Nggih. Semester pinten? Semester 6. Ciblek semester pira kon? Semester pira kon? 10. Semester ana blek kon deteke. Lah, takone sing padha kaya Suci ya semester aja meteran ya. Takone kok beda temen wong ayu karo wong ora ayu. Maksudnya sing ayu nyong sing ora iya lho. Jangan salah, Bro. Ayu menurut ukuran ciblek. Lho iya. Ora nyong kono gumun karo kon blek. Gumune kepripun? Kok nek gawe kon kuwi men pri men kurang bahan apa pri ngono. Kaya kowe enam mana bisa. Kuwi kaya kowe kurang bahannya ditok enam bokene ya mane. Jare kon lahire maune ora sengaja bokene kon wahin jare. Haji terus kon nek ayo kowe benar. Nggian orang ujang. Iya. Jane anu urung karepe metu. Urung karepe metu tapi biyunge nyong wae dadi kula metu. Ning kula teng jero ya anu jane wis ora betah. Sebab nyong jan bebe sering ditiliki ya di bebe. Ditiliki papane kon? Nggih sering ditiliki. Malah dingen sampoan apa ya mulane keriting ngono rambut e ya. Mulane dadi nyong mau kepengen metu nggih. Ya omong-omongan karo Suci ge Suci wong tulung aku. Halo Mbak Suci. Halo. Iya. Sanggone bos boso, boso. Boso. Iya, Mbak. Iya. Dari mono? Dari Yoyo. Janang muyuwe janang. Ora bekel basan apa sih niki arep? Basa Jawa. Jawa ora basane wong edan ora. Basane wong edan ya miki dareng karo wis. Jenengan wae sampun dahar. Nun. Jenengan wae sampun dahar. Ora lah nyom ora madang ora ngapa ora pokoke. Kok ngomong kuwi sing darani wong gemblung sepi. Jenengan sampun Nun. Jenengan sampun ngantuk. Pun. Wong edan nomor 1. Oh, kiye tunggale dalange iki. Anak pokone siji. Anak pertamane ngertakone, "Iya edan kowe, edan kabeh telune." Edan kabeh. Tapi yang ngertakone, "Nok, wis mangan." "Wis." "Wis." "Apa tindak ngendi?" "Wis." "Kondure jam pira?" "Wis." Wong edan sing nomor loro kuwi anake takone, "Kok sebaline, Blek?" "Tereng urung." "Wis mangan, urung." "Tereng." Apa tidak pundi? Urung. Derek. Wingi tamune sapa? Durung. Lah sing nomor 3 meneng bae, ora ngomong sak karepe kowe wong edan. Sadurunge kon tau krungu dongengan ki ya. Urung. Wis apa urung? Urung. Urung, berarti kon wong edan sing nomor 2 kon masuk ke.